Tutup. Piye? Ape apa? Enggak senatan ngebuka YouTube Iya, ape. Enggak buka kira gitu. Kene tamu lagi dari endi? Pati. Mencari siapa? Dames. Kenapa? Umbah-umbah katok. Enggak lah, kangen mama. Engko takon ngumbah katok. Enggak lah, Mak. Ya Allah. Allah ya Allah. Ada Pati. Lah kemana Pak apa? Mbak Bis makan. Oh, Pak Bis. Ngam. Mangan. Makan. Itulah Mak izin. Loh. Lah kok jarene yo YouTube. Iya, Mak. YouTube-e apa? Itu cenatun iku mau. Oh, cenat-cenut. Apa? Pak Joko. Lah sing nebokno kowe sapa? Apa? Sing lebokno YouTube. Pak Joko. Pak Jokowi. Enggak, cenatun iki kena. Pak Jokone. Mangan. Iya, lesu. Lah kamu ngamen tok dik pira? Aku untuk 10.000. 10.000. Ini lanjut. Aku ngambati, Mbak. Wis suwe, Mbak, ngambati. Kirene teko kene pirang dino? Teko mau isu. Untuk kuota ini. Entak ibu segolnya. Nah, Iki wae, Mak. akeh kena apa le? Nah, akeh kena apa pin wareg? Iki Engko wae, Mak. engko nek wareg kan iso kanggo swindu. Enggak lah, Mak. Iki wae, Mak. Nggih. Oh, titik aja. Aku ngelu rasakno. Sakmene. Ngono disithiki tenan astagfirullah. Aku nek muni sithik-sithik mah aku mbok kenake. Sik, guys. Oh, untune ampang. Iya, gak tak kei. Piye karepe kamu, guys? Mumet aku. Ben perensi litem. Kayak sambel ben perensi litem. Lah piye referensi lite? Ompong untune ndak tedas ora tedas. Pak Mbok. Iya. Kayak ngombe seritan masjid. Ben perensi litem ngene apa? Biar sambel. Iya, tak bilang. Enggak ada lah, Mak. Alah isin Enggak, alah isin. Enggak. Mama tak ndulang. Jaren mamaku, kayak mau kondoke koyo mamaku. Piye berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Mau ya oke, doake oke. Doake sukses, doake temunya. Doane iki ora ngono. Allahumma Awalma adik Lana, Pia rosak Sakana wagina. ada banyak. Aku jare mbok nyonya. Enggak kayak sambal itu semua. Ala ben meren silit. Aku mau. Mbak. Aku dari mbok. Betul, Pak. Itu siapa? Saya apa aku mau Banyak apa? Kok doyan pedes. Ora pedes iki, guys. Botok. Katian. Terus katian. Betul, ini sih mungkin doain banyak. Aku amang. Ini tuh sambil dua. Nah. Mesti agak Ngerengen dek nih kan loro pereh. panas.
Wis kok demumukan teko kene ku mek apa? Ben piye? Nek kepethuk lek damis ben piye? Kayak duluan. Seduluran apa dhuwit? Duluan. Lah dhuwit. Ya. Lah dhuwit ate. Biasane iki golek lek damis ki angger wong kaya kowe iki dhuwit nyo sampean. Terus mak. Hah? Terus Semua. Anu, Perah cangkeme. sariawan. Sarawan. Karena gitu kan. Wis cangkeme sarimi yo. Yo pereh, yo sarimi cangkeme. Sarawan. Sariawan. Ayo tak pati-pati persis. Ya persis anakku yo lho yo. Pancen anakku yo lho yo. aku yang cuma kakak. Hah? Tadi mas. Kakak. Masuk hubungan wonge lunga. Enggak engko balik engko. Engko balik. Kok ora nek engko balik. Panjene Oh, wong dikandani iki mah. mak maik. Berarti ki pakan pitik yo. Iya maik. Lah pitike warak. Ame ya guys. Aku masak mak. Enek sore-sore. Permisa. Kowe iki yo dolan nggone Deni Caknan Berong, Deni Caknan anakku kok. Aku pengen delok mak. Pengen delok lagu mama apik ul. Heeh. Lagu apa? Enggak lagu apa ngerti. Lah HP-mu ndi kowe tek iso ndelok lho ndi HP-mu? Aku jetoke delok banget mak. Hah? Delok banget. Ndelok warnet. Heeh. Lah iya lek dame ora roh warnet kowe kok roh warnet. Kalau iki ne war kidul. Kok ora warnet ki Warnet warnet. Lagi kabeh balen pati. Enggak sih soalnya mak dia ini aku dia itu mas. Enggak apa-apa sih. Dadak duit kondi. Lho kowe pengen njaluk dhuwit, pengen mbok sangu, ki ben diterol wis jablek disangoni. Enggak aku cuma ini mati sih. Kepethuk Dimas. Lah nek wonge gak mulih. Itu enggak apa-apa mak aku ini cita-cita mamaku nggak ngurusi enggak apa-apa mak. Mak gak ngurusi. Enggak. Pateni wis mak ngurusi. Aku mamaku angkat tuh api yang bilang gue piye gue mamaku angkat Mama angkat apa? api cinatin ciku YouTube Lah yo wis to diopeni mama angkat lah kok tek Apa? sebelah anak apa? aku delok gue ke YouTube mak enggak apa-apa jadi hati saya enggak apa-apa lah. Lah mak mendi mak? Maka Gak dijak kowe. enggak Oh, rambut santet mbok. Mbok jenenge sapa? iya Hah? iya Ya Kandar. iya si dia Oh Sophia, ya anu Pak. Sing mecahno galon. Mbok wis karek mbok. Aku bumet ngrasakno kowe. Iki terus kowe nasib piye? Kowe diterna Pakem nang terminal disangoni ijekan. Selak kewengen kowe kok gak rok untuk bis. enggak aku tuh kayaknya enggak apa-apa tinggi mas Duh, turun di. enggak apa-apa lah pak. Lah aku nek diseneni RT piye kowe? Mergo iki yo turu di Enggak, daerah Pak. tidak tak critani. Enggak apa-apa lah pak. Sik Enggak to. apa-apa. Tidur di tetangga biasanya di negara orang lain tuh izin RT, RW, RK, RC. Kowe nek dicekel RT piye karo aku? Mbah lho yo jebloskan ke penjara nanti kamu. Semua itu ada prosesurnya. Kamu harus pakai izin negara. KTP dia pra. Nah, kan duwe babar pisan iki. Ini semarahin. Sah, Aku tak wani ku perkara kowe KTP ra duwe. apa KTP ra duwe iki negara ndi iki? Pak Purnomo. Pak Purnomo, cekel, Pak. Maaf, Pak. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Wis wedi kuwi. Tak terang ya. Ya. Hah? Itu diseneni Pak RT, Pak. Hampir nang kene seneni Pak RT. Jelas. Diterno Pak Jablek, dikei
bangun, nanti pulang ke Pati di rumahnya ibu siapa? Ibu mangkat. Iya. Lah pitik sebelah keraan itu kok kene ku mek opo? Gak digoleki kok. Nek digoleki iki kok nek kewengan nang kene kok nek dangu kali Pak RT RW ditanya KTP mana? Orang mana? Aku ya bahan ini ya, Mak. Nanti kalau ada kemalingan kamu ya dituduh. Kamu bagaimana? Karena itu harus pakai dasar itu apa ya? Bukan dasarku mantan kae. Malu Mama, ya Allah. Kenal bebas. Heeh. Kenal terus bebas kan singgang kuwi iki kampung dadi tak kono. Nanti kalau ada kehilangan kamu yang dituduh bagaimana? Mak, aku masuk lah, Mak. Hah? Aku masuk ke YouTube. Lah iki Dublek. Dak. iso lah tak bisa. Joget dhisik. Dublek. Dene wis panik buat ceritani kuwi. Kok iso? Lah piye iki berlang-lang buana ini. Pak Purnomo. Pak Purnomo cekel, Pak. Lah kita Mas diantar nang di nang terminal, nanti numpak apa? Aku ke jenenge bis, pulang ke negaranya, mandi, cuci baju. Ijek eling dalane apa ora? Ijek, yo nek eling dalane tak tambahin neh. Aku wedi. Duwe anak ora ana? Dicupuk Pak Yosan. Ya Allah, Pak Mki kok yo ora duweku. Allahu Akbar kae. Rasa. Aja syuting kok, Mas. Tak kandari engko nek nenggone lek gamis suwe-suwe, aku yo bukane gak oleh mbok go turu. Enggak, Mak. Ya coba ya balan aja, Mak. Ya balan. Iki mau dikei Pak Japrik berapa? Tak dikit. Kok yo duit kok yo ora hitungan sakit lho kok ora duit kok yo ijo. Lah iki tak tambahi neh lek damis 50.000 ya. Lho ngoro. Ora duit Pak. Ora duit. Lek damis 50.000 iki. Iya. Ya. Wis engko ndak nggo numpak bis. Pulang ke mama angkat, mandi, cuci tangan, wayah sholat. Iya, Mak. Kapan-kapan kemunnya, Mak. Hah? Iya. Iya. Ya balan yang Bu. Iya. Ya aja terus, nek terus lek dames kan ya mergawe. Iya, Mak, ya, Mak. Kok nek golek ya aku terus engko ya piye ngono ya. Kok Kutuk Pak Purnomo neh. tak celukno Pak Purnomo lho. Mak. Tapi aku masuk ke YouTube, Mak. Aku mandelok. Iya, jenenge sapa? Adi. Adi sapa? Supiadi. Lho jenenge apik yo. Adi Supiadi. Adi Supriyadi. Ya wis kita tambahin dadi iki pira? 50. 50 mbek 50 pira? 100. Lah kowe mau nganu entuk pira? Hilang. Hah? Dadi sak sing apik apa nek ilang. Walah. Pirang panen. Iki dadi iki desa. Tak kene dompet, sik. Desa jero aja. Ya desa ning jero. Kok sik Pak golekane Pak dompet. Ora usah desa. Enggak usah, Mak. Enggak, Mak. Wes apa? Mak wong ngerut. Nah. Nih, kayak gini, wis tak hadiahi tas. Alhamdulillah. Ya, Mak. Nah, keno, kae icik-icikem, mbok adahi apa ora? Iya, Mak. Nah, Sik. wis sik to. Kowe anak sapa? Dame sapa anak Supiah? Anak Kimun. Hah? Kimun. Nah, Kimun, Mak. Mbok jenenge sapa, Mbok? Bapak aku Kimun. Mun, Mboke Iya. gak Damis. Idamis. Damis Iku Mbok. nek rene. Ya, kok mbok angkat. Ora sik. Aku ora kudu ngangkat kowe. Aku tak oncang ana sampah tak buang kowe. Wis ruwet dasku ning anu kowe iki.
ora kon mergawe yo ora iso. Ya mak, ya wes mak aku ae Wis mak. ya kene lho, kene. Wis tombok bingung kowe iki. Alah wong anakku bagus kok. Wong Hah? bagus. Semua aja barang maju biji. Kaos duwe. Ya tak kayak kaos. Bu nek selak kewengan, Bu. Enggak, guys. Heeh. Terima kasih guys, temu bapakku angkat. Capek, ya Allah. Bu ku jaket Jaket Rido Keri tak wehno. Jaket ya beda kanyepen ya. Ora ibu ku jaket tek cilik Jaket Rido. Salah ditinggal karo aku, tak wehno sapa karo aku. Oh, klambine kono akeh. Jaket beda kanyepen ya. Lah bagus. Iya mak. Tak enggakno. Agak duwe mbok. Nangis ah. Nangis. Cek ora nangis. Ah. Wes. Wes engko nek kanyepen Pak, aku ki sakno. Wes duwike nek kene yo engko nek Mak, ilang. aku minta nomor HP mak. Alah, rewel lagi kita kowe. Gak apa-apa lah, gak apa-apa. HP nan bere kok kaya aku kok Mama. Pak am cemburu. Gak oleh karo Pak Gak Purnomo. usah ya mak, cuma ya barang gak apa-apa lah, gak kayak sama aku gak apa-apa. Makasih mak. Makasih. Iya. Dadah guys. Iku lho acak-acake. Ya iki kok gak ngamen kowe engko. Iki duwike nang kene ya. Aja bilangno ya. Alah pinter ya sing pinter ya. Mak, masuk mak. Mak, nanti jeneng mak. Aku buka warnet. Warnet nih. Enggak, aku di YouTube-mu. Aku masuk YouTube. Jadi, Jenenge Lek Damis. enggak tulis kiwai. Enggak tulis kiwai. Iya. Aku minta tulis ki. Apa, Pak? Minta tulis ki. Tuliske jenenge Lek. Enggak lagi. Iki jenenge Lek, jenengku. Apa jeneng? Lek Damis YouTube ya. Yo. YouTube. Nah. Wes, YouTube Lek Damis. Yo. Oke lah gua. Jaluk nulis semangat nek gak iso. Tapi yo Lek Damis ngono iki nah. Ditereno Pak iku. Nanti mau tukang ojek dik mau dibayar Mbah, apa paling kon ora dibayar. Halah ki dames ki dadi gak apa-apa ngono. Japlek. Dadi gak bayar. aku. Heeh. Ya Allah Gusti. Ngono-ngono iki bangsa ngono iki akeh nggir. Ora mok sitok loro akeh. Kowe kandhani, tak kandhani. Ngono ki bangsa lelembut ngono ki akeh. Wis. Kudune iki sabar. Ya ora wedi iki mbak aku jajal golek ya. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Ngene lho nah ndekne kan mlebu YouTube. Kok ndelok YouTube pendekne ngono. Mbah aku ora dong ngomong apa. Ndekne iki kok ndekne iki kan tidakne diplok uang le. Kok ndelok lah iki kok pamane nang gone uang bareng iki ya ngono. No YouTube aku neploke Lek Damis. Ora cerita ngono, ndekne ceritane ngono apa nyeritakno ngono, ceritane iki ngono. Ndekne iki diplok uang. Ning gone wong aku kok ndelok iki lho YouTube-e wong aku kok ndelok ndekne. Lah iki ya ngono, iki ya ngono aku iki lho Lek Damis. Lho delok lho YouTube-e nggone Lek Damis. Ketek dunu ya Bu, wis duwe ikatan batin kita. Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, ini berenge nok nanti gue mangan ya pedes. Pedesen ngene. Ini sariawan. Karena uga jangan uga pedes salah yo dadi pedes.
Caket ku nggone rido dek jaman kae kok aku soro. Tapi rido yo ora paham. Kok nek gak diterno paham ki ngeter-ngeter nang ngono ki akeh ngirsane. Turu nang kene iki yo engko nek wong ki gak ero, engko nek dianu wong malah dicekel wong malah dadi gawe ngono. Celokno Pak Purnomo. Nek wong nek wong sing normal-normal ngono cah ngger ketekoki kenek lah engko ndang roro wong yo ora ero wong udah digebuki wong. Nggone lek dam golek ana wong ingak-inguk gak ngono badhe malah dadi kayak ingak-inguk lek nang terminal kono ora yo sapa sing ngono. Gak ruwet ya Pak. Halo Purnomo. Itu Pak Purnomo. Allah, sekarang ngantek kemeruntus rasanya. Mikir ngantek ya Allah. Dah sapa beda sing kon mikir. Kan mikir anake wong iki jenenge ya apik ya. Mbok iki lho kok yo ngono iki kok yo ditinggal ya, Nang. Iki wis menurutku iki ndek niki asumsine ndekne dhewe, Mbok. Kuwi gak ero cerita-ceritane ndekne tenan apa ora? Mbok lunga. Bocah ngono kuwi nak, mbok kon biduke tidak bisa. Yo apa Tapi kan juga ngerti ya Mbok iku Mbok asli apa ora nih, ngono lho. Mbok